Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul irba'illahi ta'ala wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hurri jami'an kubur dan muslimin dan muslimat. Wal mu'minina wal mu'minat mimma syarrin bil ardi ila magharibiha. Bariya bahriya khususan aba'ana wa ummatana. Wajdadana jadadana. Ustadana wa masyayikhana. ومشيخ مشيخنا ومن استعان بسببه خصوصا سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وخصوصا سيدي الشيخ بن حسن علي الشاذلي وخصوصا سيد عبد الملك بن إلياس بن يحيى وخصوصا شيخنا ومرشدنا ومربي روحنا مولانا الحبيب محمد لطفي بن علي بن هاشم بن عمر بن ضاء بن يحيى أطال الله عمره في صحة وعافية وخصوصا جميع مشايخ دار التوحيد على ثانية ونخص خصوصا صاحب هذا الكتاب فضل قريب المجيب لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi bi'ulumi wa maddana bi asrari wa 'ada alina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ahkami ihya'il mawati. Ing dalem nerangake pira-pira hukume ngurip-ngurip tanah sing mati. Huwa kama qala Rafi'i fi syarh as-saghir. Fasal menerangkan hukum menghidupkan tanah sing mati. Dalam keterangannya Imam Rafi'i dalam kitabnya Syarah as-saghir, al-mawat yaitu ardun la malika laha wala yantafi'u biha ahadun. Sing dimaksud tanah sing mati yaiku suatu tanah lahan sing tidak ada kepemilikan. Termana ora ana sing duwe dan tanah tersebut tidak digunakan untuk seseorang, orang lain. Jadi nganggur tanah orang sing duwe tur tanahe nganggur. Iku menurut pendapat Imam Ar-Rafi'i yang dalam kitab Asyarah As-Saghir. Wa ihya'ul mawati utawi ngurip-ngurip pira-pira tanah sing mati. Jaizun iku wenang bisyartaini kelawan dua syarat. Ayyakuna yanta ana sapa al-muhyi wong sing urip-urip musliman iku wong Islam. Wa antakuna lan enta ana apa al ardu tanah utawa lahan hurratan iku merdeka. Lam yajri kang ora berlaku alaiha ing atase tanah apa milkun kepemilikan li muslimin kedua wong Islam liya. Iki fasal nerangno hukume ngurip-ngurip menghidupkan tanah sing mati. Yaitu tanah sing tidak ada orang sing memiliki tur tidak digunakan oleh seseorang. Wa hiya al-mawati jaizun bi syartain. Adapun menghidupkan cara mana dienggo, dimanfaatkan, diurip-urip, ditanduri tanah sing mati iku diperbolehkan dengan memenuhi dua syarat. Yang pertama, ayyakunal muhyi musliman. Seseorang sing ape menghidupkan tanah sing mati ku mau wong Islam. Jadi disyaratkan kudu wong Islam sing ape. Murah-murah.
Amadiniyo. Terus nek kafir dini cara mana kane kene wong Kristen kuwi falisalahum alaiha, maka iku tidak bisa ora iso wong kuwi mau murip-murip ngurusi tanah dimanfaatkan gak iso. Mergo syaratnya seorangnya kudu wong Islam. Wasani antakunal ardu hurratan lam yajri 'alaiha milkun li muslimin. Adapun syarat kedua agar supaya tanah sing mati kuwi mau bisa dimanfaatkan, bisa diurep-urep, ditanduri. Salah yang kedua antakunal ardu hurratan, tanah tersebut, lahan tersebut hurrah, merdeka. Cara mana ora ana sing duwe, ora ana sing menggunakan, ora ana sing memiliki. Bagus sama muslim. Terus wasifatu ihya utawi sifat yang ngurep-ngurep. Wa yajibu lan wajib apa badlul ma bisalasati syara'ita lawan telu berapa syarat. Dua dari salah salatu syara'it ayyaf dula iku yang luweh apa mak anha jadi saking kebutuhane wong sing duwe banyu mau. Wasane ta sing kedua ayah taj iku yen to butuhna lehi marang mak sawiru liyane wong linasi emma linasi ana kalane kanggo awake dhewe awali bayi mati utawa kanggo raja kayane sahib. Wasalih ta sing kedua ayakuna iki ento ana apa banyu iku emas nyasang perkara yastakhlifu fi bi'rin ing dalam sumber awaine utawa mata air. Faslun ay hadza wal fasl fi ahkamil waqfi andalan nerangke berapa hukume wakaf. Wal waqfu ta waqaf jaizun iku wenang bisalah sati syarat itu kelawan telu berapa syarat. Saiki fasal nerangkan hukum wakaf. Secara biasa berarti al-habsu yaitu menahan. Adapun wakaf secara syariat berarti cara gampangane menahan suatu harta tertentu. Sing harta tersebut memungkinkan untuk diambil manfaatnya dan cara mana nyata barangnya ono supaya untuk ditasarufkan untuk kebaikan dengan mencari karena mendekatkan diri kepada Allah. Cara mana aku duwe barang tak tasarufkan supaya diambil manfaatnya oleh orang banyak, supaya mendekatkan diri pada Allah. Jangan kemana yang wal waqfu jaizun bi salasati syarat. Adapun wakaf sendiri tersebut diperbolehkan dengan harus memenuhi 3 syarat. Yang pertama
ahaduha utai salah satu syarat ayyakuna iku yen ana apa al mauquf apa perkara apa barang sing diwaqafna iku mimma ngasai perkara yuntafa'u kang kenal dan ambil manfaat bihi apa bihi ma bangga ya ini warnane tetepe kane wasane utai sing kedua ayyakuna iku yen ana apa wakaf iku ala asli mujudin iku ing atase asal sing wujud wa far'in lan cabang layang qadiu kang ora putus apa far. Terus wasane sing kedua ayyakuna iku yen ana apa wakaf fi mahdhura iku ing dalam perkara fi mahdhura iku ing dalam bahwa daya wakaf iku ala mang ing atase perkara syarat kang nyaratno sabal waqif wong sing wakaf mintang dimen saking dhisikno au takhira utawa ngakhirno au tasyiatin utawa padha au tafdirin utawa ngutamakno. Adapun syarat-syarat wakaf iku syarat diperbolehkan untuk melakukan wakaf iku ada 3. Pertama ayyakun al-mawquf mimma yuntafa'u bihi ma'a baqa'i aini. Suatu perkara atau suatu barang sing hendak diwakafkan iku harus cara mana bisa diambil manfaatnya. Jadi nek orang manfaate gak iso. Jadi iso diambil manfaatnya besertaan barangnya tersebut nyata. Wasani ayyakuna al-waqfu ala asli mawjud. Jadi syarat-syarat wakaf iku mau ana 3 pun disebutno ing dalam kitab Fathul Qarib Al-Mujib. Faslun fi ahkamil ibadi. Faslun ay hadza wal faslu fi ahkamil ibadi ing dalam nerangke pira-pira hukum hibah. Wa ya udai ibal kata dalam cara lugah makhudatan iku diambil min hubu birri saking lafat hububur wa juzu ayyakuna man habba min na'ihi idza stayqadha wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.